Ya wi. Ki pamunutan kowe iki layange nyoh tampani sisan. Heeh. Lung tak jukuk isine. Ya. Caritane udu. Kadung tresno sing terus. Kalune iki lamat pus katon tejane bawane rina wengi. Oh sing kuwi yo caritane Anoman ngerah kowe iki wae ya ora emosi reng mangga Mbak Tiwi sinawang datan bosani kadung tresno kok sinawang katon bosen iki piye? Datan. Datan. Oh, datan boseni. Wo, kuping manjing. Kuping ya, Tru. Nek manjing nggo ngliwet wingi-wingi. Ha iya kaya datan boseni kok terus. Nyawang wong bagus lemah katon wong bagus aleman. Ha iya. Rakoso tak lakonane. Ayo sing seneng wong tresno iki rekoso tetep dilakoni. Ha iya. Terus Angger aku bisa entuk nyawang iki rekoso dilakoni kan. Fikol. Ha iya. Ben iso nyawang. Terus wong bagus krocok bendro lambene wong wedok iki nek ngalembono wong lanang ditresnani iki ya arep lambene biru ya duneke abang. Wong bagus lambene biru. Ya ana sing ireng barang. Terus mati aku wis purun. Mati ya wis kurup, wis purun. Ya, terus angger tresnaku mbok tampa. Ya, piye? Oh, ki nandake nek tresnane wong lanang wong wedok ki luwih gedhe wong wedok mani wong lanang. Ming nyawange kok mati wis purun. Angger aku iso nyawang. Lho, apa ora? Wah, wis jero banget iki, Tru. Heeh. Ya dicebuli reng yo. Emah, ndak klelep. Ha iya. Lamat wis katon tejane yen brem ya. Lamat wis katon tejane yen
Neno mangga pacane sarwa asri Dewi ya wis wah wis jerapahe teko terus apa jerapah